awit perang ngalengko kenya darbe ato ayo ana di karo madep madep karo ayo madep kasamuka pake kone kantor yakti bebungso madep madep karo Sang Yaksendra Kula rupa mangeses kadhe angin pang sempal kaprapal selo-selo keplesat Sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang joko-joko bumi estu ngara jagat manik raja aku ya bandaku, ya donyaku, ya alam-alamku. Hei, Bangaro. Kowe kok lontang lalu kowe wong ora dunung. Kowe kok sajak bingung ki arep menyang ndi? Ladalah Kakang Rahwana. Aku wis ora krasan maparno ing kene. Lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa. Wah, bangsat parat. Waton mengo kowe iki goblok Bangaro tak andani. Monggo ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak mapan ing kasuwargan jati iki papan langgeng lan papan nikmatmu banget kowe rak sing mbok rasake ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata nayaka lan pambating praja ning kene jangkep ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok buta pengung Kakang kowe ora bakal mlebu swarga. Oh Kakang iki dudu swarga nanging coba sawangen. Yen sejatine kowe menco ning kayu watu saben malam Jumat kliwon lan malam Selasa kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan. Mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana ing kene. Merga sejatine iki mapan ing jagat peteng Kakang. Kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa? Sing mbok nggo dasar apa? Kakang, biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Mongko jarene aku iki sinebut Senopati kang labuh marang bangsa. Cinathet ana dranjang kencana asmane Harya Kumbakarna. Nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh. Merga saka dosa kang mbok sandhang iki Kakang. Tutukna nggonmu golek titis sing Sriwidawati lan sing gedhe wangapuramu. Yen aku wis ora iso awur karo kowe Kakang, aku trimo lunga saka papan kene. Blelat kowe arep minggat to kono, Brun. Wah, bangsat elek. Bes lanang. Barat minggat mbok ben. Aku wis ora butuh mbok karo.
dosa muka disepeleke. Ngerti ku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak. Nadyan aku wujud yetmo. Nanging piye carane aku tetep budidaya golek titi sing Widawati. Tumiyung Angendanu mayung ingkang ketaman Rudatin Anjegreg Pindha Tugu Sinukarta nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka kawis tinggal nandhang Sungkawa awit mulat penandhangi kawula ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika sak nggon-nggon. Ngantos wong cilik sesak-sesek sesenggukan karonta-ronta katula-tula bebasan. Kesrimpung dandung ora ketulung. Sesambat esuk sore datan ana mendhane. Pramila karya sungkawaning galih Dyan Arjuna datan mubah datan musik ngeningken cipta mrih antuk margi pepajar pocap Sang Wawong Agung Kyai Lurah Semarga merpake unggihaning Sang Abagus Anjra ingkang puspita harum kasiring samirana mrih
sekar kaduh ko ngas kandanyo maweh raras betnaning griya blagagag ugag sadulita mel den Dara Arjuna kula ngertos saurating manah jangandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempya ing ngaradan ngoten to Den Kakang Semar ora keduga rasaku merga papateng iki malah saya ndadra ngendi papan sing ana mung sarwa cecengilan mula nggonku meneng ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening kinarya memayu hayuning nusa bangsa nggih Den inggih pancen lakon iki nek dijarke mawon niku boten becik lah nek jane mono ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek ndika nggih para Kurawa nika kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon merga Kurawa nika awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok mula Kurawa niku watake nggih boten tebih kaya watake kewan merga kan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari gunung mledhos. Banyune segara mumbul. Udan barat lesus kaya pinusus. Larang sandang pangan wadine Kurawa isih kober seneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan ayaka pangambating praja cak-cakane kabeh ya wis ora bener ana sing semiran ming separo ngaten niku pun ora bener pun boten bener luwe-luwe sing dadi ratu negara Ngastina nggih Kang Raka Prabu Duryudana nika cak-cakane ya wis ora bener. Monggo sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah nanging niku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sautuhe marang negara lan kawulane mula yen wis saguh aja golek sugih yen sagah aja golek turah yen wis gelem aja golek pengalem ngaten Den dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Kang Raka. Dilalah cobi. Kok aduh.
dilalah keng raka niku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandhani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika saksedane Kang Rama Suwargi Prabu Pandhudewanata Ngastina lajeng dititipke Kang Adipati Destarastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Kepraban Ngastina banjur dilintirke menyang Kang Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik. Mang percaya mawon. Besok wayahing mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguwasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Punten, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane, mang tindakke sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari, napa malih jandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhaken wahyu pepakem Makutarama manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning ayun winasuta pabrata jejaring pangayuh Kakang Semar, biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro dupi aku midanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pengestune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga Kutarunggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem Makutarama Kakang Semar. Nggih Den, prayogi sanget niku. Margi pepakem Makutarama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa tumameng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Den Ndara Arjuna.
Durna ingkang sinedya Basuke ingkang kaesti ngurwakani carita Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan angesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya pinarya hanyembuh drajating bangsa kinatenging dosina wayang purwa sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mamardiraing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan ananging menika tawarnane adeking pertapan arga kutha Runggu sinten ingkang mangasrama ing mriku yekti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi sakti pendhita ingkang gentur tapane mila datanama kalamun sidik paningale waskithing esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi apa kang cinipta dadi kang sinedya teka Sang Mahatapa Denya mangasrama tanpa kanthi Bambang miwah endang najan pekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku nalika semanten sawunya jugar deni romangsah semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan sineba sanggihaning para cantrik indung-indung lah sinten wau ingkang kepareng caket mangarsa nggih Raden Anoman ya Resi Mayangkara ya bayuning wanara kasambet wiswanipun para kadang bayu nggih Dedya Jajal Rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Nagakwira bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman Wauta Sang Resi Dukuh mulat wiswanipun Sang Anoman mila arsa Rukmendriya dadi mangkono pangudas maraning Dreya ingkang dereng kawedaring lisan Sritenon ning wasewakan busana maneka arna
Puspiteng Udana miang panjerah saroro kma ranggeng manik nara narawata ana obro banyu kang mirat nyaring gejo ayaran lereki laci siring radit wimbo kekondom ingin katiuping samirana mandra sawaran mangambar kongas ngepeki madyaning paseakan tandya Hung ilahing astuna masidam mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja piswanira Anuman duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban awit mundi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja piswan kula kejawi saking menika ingkang abdipun Anuman ngaturaken sumengkaping pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Ya Anuman, jeneng sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa karya bombonging penggalih. Mung wae pangestuku tampanana senggana Anuman. Inggih. Sangat anggen kula mundi dadosa jimat paripih. Semono uga jajal raka bayuning raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak suwan. Inggih. Saken dawuh ngaturaken pangabekti Premban. Ya wis ndak tampa kanthi sukaning manah. Mengko to dhisik Anuman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetru mapan ana ing wukir kutha Runggu kene. Mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari. Sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satala-tala tak keparengake kepara maju piswanira Anuman. Aina inggih ngestuaken dawuh Premban. Enjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mrih
sekar kadung kas kandanyo maweh raras ratnaning griya kepareng matur wonten ngarsa paduka Premban nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepatatur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami yaya Anuman kaya ora dadi ngopo sirna narasa wigih ringa-ringa duji matu punden kula Hyang Adi Premban pramila kula sekadang sami adedanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Premban kepareng wanuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi syukur mawi bagya menawi Sang Adi Premban kepareng nguntapaken dhateng kamuksuhan dasat kula prapting delahan jersotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika sakti sampun rumaos sungkan tinitahing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan inggih menika Cuwa Wirang Gumbira Papa Mulya lan sapanunggalanipun pramila Premban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Premban kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Premban wong ilahing Anuman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi ewadine samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anuman inggih matur sembah nuwun Premban ingkang mekaten lajeng kepareng ingkang abdi cumadung dawuh Premban senggana Anuman malah kalenggani aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing jawata nindakake panemban sira wae Anuman sekadang sawetara tak tundung metu njaba ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul krana kalenggane iki kutha Runggu bakal ana tamu kang teka aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek swasana padang dadi peteng lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anuman sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung ngrempak katri gumulung mangrembahing wadya Gurata Gurureka giri-giri Gurata Gurureka giri-giri kumregut makut mangajab kasinggihan ngestuaken dawuh timbalanipun Sang Adi Premban nanging menawi daya menika mangke namung badhe risak jajak dosa ngupaya kanca kados pundi Premban Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anuman
nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ning sakiwa tengen pertapan kene aja nganti kasempyok ing ngaradan Ainuknun Noknone saken dawuh yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Panembahan senadyan kula inggih nyuwun pamit Panembahan Anoman lan Jajal Wreka lelung sen tak babakali Surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga Senggana lan Jajal Wreka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya, maju suwani arep matur apa? Nadyan kula inggih cumadung dawuh Panembahan. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara. Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nang menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaken niki ning nek pun tumandang mah jan wau ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah. Kula niku saben dinten mak ndok bebek lho. Wis ora sah. Kowe ngrampungke pakaranmu wae. Kalenggane iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
Iya, Mak. Bentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya, 104. Yo, Mak, 104. Dene ingkang kepareng ngasta Lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sing nggon HP. Live. Live to. Yo, live, Mak. Ngono. Iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang Sena Balasena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon ugi katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 mau nok. Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Yo. Mboten kesupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supeket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbo santosa wimbo reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya, Mak, apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewanging mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku ki. Medeni, Mak, mosok lanang. Ora ya guyon. Iya.
Iktor rambutnya dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya, Mas. Saiki mong kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Ya seneng-seneng apa jenenge? Caos panglipur kaya tanggo lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Heeh, iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih, Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune iki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun wala aku iki kon nyanyi nduk iki nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.